ngerti karo aku kalau bolak balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa, dhewe wis ngrungokke karo omonganmu, dhewe wis ngerti karo aku, wis ora jenemu kal. Lah iso kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu dudeng sama lading kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetha gawe Malik Maningkali Baladewa. Yo. Kowe Malik Maningkali Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Bawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampeyan? Eh, rasa kok kan gunung tanpa kuno. Ora minggat kowe cocok nenggolan jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucapin Sabdawala. Ning pasewakan bosono maneka warna peteng odyono miyang panjra sarwo rukmo banyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenaring tejo sisiring tadit wimbo kekondom re mingi katiuping maruto maruto
saparan mangambar jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Hong Wilahing Awigna Mastu Namat Sidam sing tak caketke pirang-pirang cantrik sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung cantrikku sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledek munyuk Podorarjo Saprabtamu Tri Anoman tansah pinaringaning kawidadan Premban miring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula unjuk sandhep wudu paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu kula tampan ana ya Tri mriki kula pendhinggo jiman paripik gayana ning kasantosan Candriku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah. Slamet tekaku ning pertapan kembang sore kene, Mbah. Ora nemlang sepiji apa kepareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa ta sababe dene aku nyaketake sowaning Candrik Anoman karo Candrik Antasena. Mergo pirang-pirang cantrik kuing sing padha suwita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah, ana ing kene tuwuh tandha pitakon sajroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ana ing pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada. Ning kok ndadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggono kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung pendhita saka gunung. Apa ta sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye ta caraku nggon iso gawe kertas iso dadi duit. Kuwi jane mung do tak apusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Jane lemu sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan ngelmu Aji Jaya Kawijayanto sing balung kulit ing kulit aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita kecraping cipta aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Nyuwun pangapunten Mremban. Lebet lan cethek ing ilmu satunggiling Brahmana menika mboten katondo wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Parden. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebengamu apa? Nah dan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging merawi tangan kula tasih saged kula mrembiyah. Sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budi daya
tiang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kanthi ngumur-umur. Wonten kula tansah saged nampi ngelmu. Ngelmu menika tentu kula upadi ngantos bincang puputing umur kula penemban. Kowe lha idian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, "Oh, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep ngopo-opo." Lah aku janji penemu sing salah. Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang dibithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tekse tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon-takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku kuwi apa? Wong aku wis kandhake, ngelmuku kuwi ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku kuwi ngelmu sarwa ora ana. Oh, kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Gue mesti ngerti kondangnya nek bojoku papat. Ya toh. Mboten sinuwun. Mboten perban, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Eh. Arep apa tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Nggih. Nggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwun akan mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Merga menungso kuwi winates, menungso kuwi ora sempurna. Inggih, menungso kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare dari jagat ingkang kebrebeken marang mandang Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan iki Ndara Antasena Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala iki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan kembang sore kene jane ora saka niatku dhewe. Iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena saka niate sapa? Mung nalika semana aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Randu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmi taning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sepasa suwita marang Begawan Sabdawala mapan meneng pertapan kembang sore, tanpa taliwara aku budhal saka kasatriyan Randu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan kembang sore. Bejo bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan kembang sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu mung cethek-cethek wae Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani itu merapi uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mongso wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula marah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dinggo ngrampungi lelakon mau ya apa ora Mbah. Eh lah ya bener ya wis nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene njaba kaya akeh para kawula ingkang padha pengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku, njaluk dayaku. Hooh kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman kan karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake takokno. Nek aku iso wangsulan tak weni wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura tak keparangake matur mboko siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicakat anggen kula sowan. Entuk bebas. Slow ae ra apa-apa. Nggih. Slow menika menapa? Pelan-pelan. Maju alon-alon. Inggih ngestahaken dawuh kene. Raden Antasena rada maju, Anoman yo rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman, inggih. Mergane kowe iki kethek. Mun nek omong karo nelek iki karpet, inggih, ngestahaken dawuh. Kuwareng badhe kula majeng ing kula mabiyantara. Maju Anoman. Hendra ingkang Gusti Tuhan.
kasil ring-ring samirono mre Sekar kadung ngas handanyo maweh raras renaning driya namung badhe nyuwun mriksa. Ha, kartakon apa? Penemban menika priksa. Bilih gesang kula menika sampun mata taun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Tanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada. Penemban kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungso ingkang sami gesang wonten ing alam padhang. Kula menika sampun kewawoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasi ning kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman. Penemban nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika manggihipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek kuwangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahi. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya menungso. Pitakonmu iki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen tono pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhake ngene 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 lantentekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula lek ku arep wangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Nek nganti lek ku wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani, "Oh, Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene." Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Indi. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paring ana yuswa panjang, paring ana sehat, paring ana langgeng urip-urip ning alam padhang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat. Saged sumerep dateng putra wayah kuwi merga kepengin umur dawa. Inggih. Loro golekke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya njaluk tulung tanggane kon neroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh.
anehipun kados pundi. Kowe iki dadi makhluk utawa kita ing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gersula pengen mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten jawu. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakaryo jagat ning bathuke nek iso disawang. Inggih, bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kowe gresula, tegese kowe ora isa nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake, nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Yo ya angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do isa nglakoni. Racak-racake menungso kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iku racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik ndek dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur kowe ora tahu. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang, ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tak takoni aku. Aku mau mulo ngandake nek iki nek ora ngati-ati iso ndlomprongke aku. Terus sing tak takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tak gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggape punane sing gawe urip apa piye? Kok aku iki prunane sing gawe urip apa kok ngerti mati-matimu kuwi? Wong mati uripe manusa gumantung karo sing gawe jagat, ngono. Mati uripe manusa karo gumantung sing gawe urip. Manungsa mati kuwi ora iso dijongko kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksep ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine kuwi ya oke. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja, nggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong iki nek wedi utawa wong iki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem, wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu ming tekan semene. Sabdawala, arep kowe dadi wong pinter ning umurmu ming tekan semene. Monggo Gusti, menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban mboten mangertos bincang menopo telasipun umur kula menika mboten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani yo sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene di tengah kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gunung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ilmu ku yo ming ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padhang kuwi tetulung tapa ngrame paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho delokne ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa.
niatku pancen nulungi marang sak padane urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe. Tasih dangu, suwe banget. Waduh. Ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem lakoni uripku kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maring urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha ta apa bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil, Man. Nggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti li paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe-duwe akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ada. Wong bibit akeh iki godane akeh. Meragati kono, meragati kene ayo. Oke. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Are tekan kapan sok nggon murip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kahanan pertapan Kendhali Sada. Ngucap wae, alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cuma plong raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Wala kuwi angel. Kuwi yo mlomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki, Man. Iku aku ya diarani nek wah Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-dongo. Aku wedi ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Rung apa-apa. 100 taun meneh luweh. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak Dhe. Sok kowe gari untu tok. Ana umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan, ning Gusti iki adil lho. Keagunganing sing gawe urip nadyan anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh deloken. Awake anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah gah rasa, isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penemban. Ora mugi-mugi. Mugi-mudi. Inggih, inggih. Penemban. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplong raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takokke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Nggih, saestu. Monggo kowe tekan Kendhali Sada, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus watu saat kowe sowan meneh ngganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning simbah. Tak jaluk maringi wangsulan ya, Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan niatku dadi anak Pandhawa iki pengin mbelani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jering perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kelawan para Pandhawa, mergo Pandhawa kuwi wong tuaku. Aku ngrumangsani ra iso ndodhok, aku ngrumangsani ra iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa kuwi dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik. Iso njunjung kelawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih mlegedu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nek kelakuane mursal bedugal kuwi dadi jalaran
neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandheng Antasena kuwi ora iso ngunjung apa-apa. Niatku ya mung ngunjung besok. Mongso kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangka kuwi kelakon ora. Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Mergo jantrane urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena kuwi ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Mongko Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanko capo sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati, heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena, tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Nek iki perkara jangka, nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki onor dewaning angkara murka ing entasang giri godho marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Ojo baju tengah lho, baju barat. Baju kidul. Oh, Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridaning Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah ngirnakake Betari Durga Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, ngono. Lah sebabe apa kakuk ora meru Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampeyan. Mergo sampeyan ki pancen didaya tenan, saya sik len ngang apa jenenge iki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa ora nganti telung kedheping netra blasah kaya babatan pancing ngestina bali marang panguasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudrake sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tekse jangane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Heeh. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning Galing Simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu gumbala sepene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti Mbah? Gaharu. Kuwi satriya ning Sembrono ora dinonton sino ki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra ming bahane pelawak. Apa bedane dari soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku hak jawabe. Rasa Mbah. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalu-dalu tekan ngendi-endi iki ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip ku kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Raden Antasena, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padhang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo anoman mau, manut marang Gusti ning kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni iki kanthi ikhlas. Netepi kewajiban, manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan tepi kewajiban menawa dadi lurah dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki meng antri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dudune apa wayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang iki tontonan tuntunan tatanan, mula-mula tuntunan iki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo Gojek. Iya, Mbah. Heeh.
Mula tak kandhake ning jenenge apa to sebabe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita ana kae jane oncek ana piye apa ya. Kuwi jane padha uripe karo para wong alam padang. Wong nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora di pangkat apa-apa mendita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek nasrani yo ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam boko kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa, brata, prihatin. Kuwi sipate pendita. Dilakoni ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arso mendito. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendito. Ora, ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendito. Ora, tenek akeh banget penditane. Menep rasane kaya pendito. Mongko wis tuwa. Ya, teman. Inggih, menika leres. Kuwi sondo anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendito. Loh, ngerandu gumbolo diganti pertapan ngerandu gumbolo sampean mendito ya wis menep rasane sabar, ikhlas, ora gampang nesu tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung aduh penggawe cidro ngalah tan anggunggung diri gawe seneng ing liyan kuwi watake pendito kuwi kudu dilakoni nek kuwi iso dilakoni wah sesuk bakal nemokake pati sing indah pati sing sampurna mati sing kepenak padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbah. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane si Mbah ki mau kok jur aku malah iso ngrasake ngendikane si Mbah sing satenane. Lah iya, mulo apa-apa ki nek disampaikan dengan santai, itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena di tempatnya itu ngono ya Mbah. Oh dadi ora sang nganggo saklek-saklek. Ini mejang nek nganggo tembung sing kurkoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekene santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sesuk Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-endi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning rasa dadak ngarani aku iki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa inggih? Lho kok iya, Pak. Ayo tenan. Dayoh iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke dayoh iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sopo Mbah kira-kira? Kowe ora sampe lu ngerti, kowe tengok ning mburi kana. Raden Antasena ning mburi kana. Kae kolah aku wis wiwit kosong. Cantri ku wajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani, yo, ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber keke nggo rember. Yo, ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to? Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, ngestake dawuh. Kono do menyang. Sigra-sigra yen permana gonco. Sikro ngrakin awang sesongko ong nalindrombek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri-kiri pro nanggono magawiyo gelari rawang wang ong ong mandi ucapi sang Begawan Sabdawala
nalika semanten geger Kang Samya Muninga. Lamun ana nalindra ingkang wantun miyak Kang Samya sumewa sangganing para tantrik mangyu dijanggan. Tanah sanes kejawi namung nalindra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang wantun minggah madaning pecrabakan pertapaning kembang sore dadosaken kaget Kang Samya Bulat. Dewa Narpati Dwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnanira marang Diabanon marang Diabanon Cinawi Malatal Prakuto wonten dawuh. Kowe iki mau sekono Bro Mandura jare kowe yen ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggane para calon santri mangyu jejanggan ingkang padha suwita marang resaning pendhita mau. Lah iki kok marang aku tok depe nang kene iki to kowe. Lho mangke rumiye sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Kose. Pramana piye? Iki ketewe luwuk kaya ngono. Iki ora pangling iki. Wah, dalah, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumiyin to menawa mbok dipun suni periksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngina dhateng Bramana menika kala wau. Giri lusi jalma tan kenana kinoro. Ah, prakota aku ora percaya. Percaya ini ke menungso wujudnya kalau ada kau Bramono aku rasu di konsum itu kalau pendito ini ayo Bali Bramono ngandel lura mungkin seneng ini karo sak pepadane yang ngono kae dumeh iket kuluwu panjen takoni iki kecilian iki ya surjan leku njukuk memeane sapa mbuh ning ki dadi tak tresnani lah kok dadi malah aku dunekke wong loro saudon telu sarupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk muga-muga mandi usape sabdawala Prabu Baladewa kaya Joko Ngas kaya Jong Gembelo lho sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Suwun kengersane sing gawe jagat muga-muga mandya utape sabdawala bingung ra tekan ngomah kowe. Lho, iki piye iki? Iki. Wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Prakuto? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Mlayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura.
Lah kok ngerti-ngerti jedul Pesrabaan Melayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningali. Mboten ngertos margi kundur. Wah, setan marani jajalanat. Iblis lanat. Lah ing atase wujane kaya ngene kok iso malik paningali bola dewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Mboten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Mandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa, dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah sik kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampean niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih, slamet tangga kula niku. Sampeyan iku ratu dudeng sama ladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetho gawe malik maning kali Baladewa. Yo. Kowe malik maning kali Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Oh iya, saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Wala kula niku salah napa lupa napa karo sampeyan. Eh, rasa kok kan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nang golon jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan iso tekan dindi ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucaping Sabdawala. Prakoto, wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jama-jama. Oh, setruk. Setruk dasmu iki. Malah mujak karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Un diloko ne ning wonten niku. Piye kowe disebtake apa piye? Mboten perembahan, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing obah meneng iso meng cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki brebes kabeh loku. Wah, pripun? Menjane niku seneng-senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang Sore sampeyan disebtake niki wau mandi. Aduh mati aku. Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Ah mboten ngerti nggih normal-normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora wawake kaya ora 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pragoto mati aku. Mboten saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi pun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Lah iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujam-mujam ki ratu gustine, mboten mujam-mujam kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala ora sudi. Arep kok aku kabeh ngene iki ora sudi dalem ngapura.
wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki dumite akeh banget. Ono sing demit wedok wudo. Wah medene. Ono sampe nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae. Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampeyan niku mang ngendika? Penembahan kula nyuwun pangapura. Aku wonmu niku lho. Nggih, wong mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampeyan mboten ajeng ditambani, mbok yakin. Penembahan? Ah, ngoten. Alus. Penembahan? Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Watutuk kowe. Lah basa lho, perembahan kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun ge pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sengsange. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun ge manut kali kula. Yo. Penembahan. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten penembahan. Njaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid, murid. Murid, murid kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing go nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuane tenan ngonten mawon. Penembahan, kula nyuwun pangapunten. Statusi Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun penembahan. Kula muridipun penembahan. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani, tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulia kaya wingi uni. Setan manusia ini jajalan wah dapure kaya ngene kok pintre ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku iso nambani karo aku wah edan Pragoto mulut orme ora skobol duser to ora wangun babar blas waduh cilaka ibu duwe nyun ngapunten lho penemban mataipun kados mekaten Prabu Baladewa opo lho kok wis opo lho lah aku kon piye sampean mau sumpah opo dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Yo, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Yo. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ora ratu aku pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marai kemeren. Ora apik. Wis ora gelem basa, ora gelem basa. Basa-basa. Kula turi basa niku lho sing tratapan kok malah kula niki pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa-basa. Inggih. Wah. Wah edan. Wah mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora melangkere sing tata krama. Niku ora utah melangkere. Sampeyan niku nek ngonten kula niku sing tratapan niku andhari ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto kuwi menungso ra tataran ratu gustine dicandhak dibopong dimbruke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapuran cakang. Wah, kok sarate akeh men.
ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemeke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, penambahan. Wis, tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Musuwita. Ning saiki ora wancine aku medar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwan cita timbali padha kepengin njaluk tamba karo Begawan Sabdamala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh nggih, iki sak kendhang dawuh. Kula dos pundi pembahan? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragota. Oh nggih, monggo sinuwun kula nderekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Sampun prateng witing prateng witing nagasari mulat mangandhap katingal omong mulat mangandhap katringal wanudya yukura aging omong mlai mboten saking pambiyantu paduka mremban tartemtu mertapan kembang sururi menika lebur tumpur tanpa dadi krana kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundomanik Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal muni bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man, wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Ngastina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggodha pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan kembang sore iki. Lajeng parang paduka kados kesundi jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri aja nangke maraja saka sela selaning garu ya Anoman mriki ngestaken dawuh aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake menawa bakal paring ilmu marang para santri mriki nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dhek kersa paduka penembahan karo Raden Antasena jaganan pertapan kembang sore mriki ngestaken dawuh nyuwun pangestu penembahan sing ati-ati aku tak manembah ana ing sane Gwang Mahana Swanoman mriki ngestaken dawuh penembahan. Oh,
Sorot edan padang om om poko Prabu jumbuh kang lopeng sampun laturaken sakawit bila jawata badhe matedhakaken kanugrahan nanging semanten bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Puntadewa kedah wonten pun dianggen kula ngupaya wujuding kanugrahan menika kala wau Kakang Prabu Yayi ingkang sekawit ingkang Raka Indrawati uga bingung kados pun dianggen kula badhe mujud atur rasa madya Yayi Prabu jer nyatanipun kula dereng pikantuk sasmitaning jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan nanging sakmangke sampun wonten atur ingkang badhe kula kunjaken rasa madya Yayi Prabu Kresna kakangku perkudara piye yang panjang wisono tondo-tondo serta katerangan menyangti papan dunungi kanugrahan bakal itu mibo gandeng pandowis wis komplit mulu kaki solopo yang ngembok dawis poyo ngupoyo marang kanugrahan mau perkudoro sing sabar ya yayo jadreng penggali yang siadi pengkomundak malah ora karu-karuan kahanan nih yo ora yayi Prabu Darma Kusuma ora yayi perkudoro ora yayi Janoko
nanging kanugrahan mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Badhe tinampi dening para Pandhawa. Inggih. Wontene sasmitaning jawat ingkang sampun kula tampi tumedhake kanugrahan menika kala wau boten wonten sanes kejawi mapan wonten ing pertapan kembang sore krana wonten satunggiling pandhita anyar katon ing mapan wonten ing pertapan kembang sore ing keparep begawan Sabdawala ingkang saestu Tuhan damel gegering jagat satemah kata para nalendra para raja nerpati para satriya brahmana ingkang samya sumuyut nunggal dados santriipun begawan Sabdawala mila yayi atur kula ing katon menika kala wau katondo bilih dumawaing kanugrahan menika kala wau mboten badhe saged tebih saking wontenipun pandhita anyar katon ing ramipun Sabdawala menika wau oh, Prabu Yayi Prabu Om Permara remang swamya ngambrangang Om Kati karena ning kasose yen ning marga malalat tumiring sang kondo Wastrat mojo Long-long lalu mangulati Menawi itu telah mengatakan Menopo mboten langkung prayogi samangke Pandhawa bidal tumuju wonten ing pertapan kembang sore Menika langkung prayogi mila monggo yai kula dherekaken Werkudara Ayo nyanyi bebarengan budal marang pertapan kembang sore. Arjuna aja nganti keri, sawawi Koko Prabu kula dherekaken ponakawan. Eh kula wonten wonten wonten. Ole nyaut Ndara Kresna le, dangu ya cepet banget ya ora gecek-gecekan kok ndak ditukani. Monggo dika tindak kula dherekaken sing dawuh aku. Oh nggih. Semar anakmu aja ning kengkeri. Eh ayo to le nderekke bendaramu budal marang pertapan kembang sore ponakawan. Semare koden prayetno semuriris Oh
Saptaning kukilo ring kanikara saketar om kene dungane engkong lir wuwu sing pine panca om papa toking ayam wono om om sekawit paduka menemban paring dawuh sasamunipun giri gudho saking negari Ngastina tumuntun badhe kathah panggudho pangrenca anggen paduka lenggah minangka brahmana wonten ing pertapan kembang sore namung lunun sewu menemban teka dumugi sepriki dening wonten tandha-tandha badhe datengipun mengsah ingkang sekinten mboten sarujuk lenggahipun ngaran paduka Penemban Sabdawala. Sing jeneng aku ki ming ngandhake perkara tekane sok kapan kuwi aku ora iso mestekke. Ning saya suwe aja saya kendu, ning saya tata-tata. Mergo ngene ya man kuwi tak kandhani sak tenane nggonku matek dadi brahmana ning pertapan kembang sore iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging pancen diutus dening para Jawata. Mbah apa kaparping para dewa, aku ora ngerti. Sing wigati aku sindake marang dawing para Jawata, mengko mundak dikira aku kuwi titah sing ora ngabekti marang para dewane. Mekaten perban. Iki ora suwe meneh, Man. Ning pancine kapan aku ora ngerti, bakal saya gedhe godane. Nek aku ora tatak tanggo-tanggon, mbok menawa dina iki uga lebur kabrahmaning Begawan Sabdawala, Man, Anoman. Miat langeneng kalanggiwan aglar pandhan moncar dinon lir kekoneng surem-sora tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga
melengatkan kelilan lono kloro jejaki onten sak jawining tapel wates negaring utawi pertapan kembang sore rasa kowe tak ngas takon ngaso wae Raden Antasena mlebu pertapan Anoman mlebu pertapan menapa mulo dipunkarengaken nyumurupi sinten ing badhe damel risak pertapan kembang sore iki wis perkaraku dudu perkaramu Anoman lho iki ngestaken dawuh panjenengan. Katewisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Samirana lan Warahyang Wisikan Magulingan Lima Panjen Kepara Nyata yen to papan kene ana pendhita anyar katon ingkang aran Begawan Sabdawala apa kowe dasar Kepara Nyata aku Begawan Sabdawala ora dalah wujudane ora bakal bisa ngapusi kowe anak Semar ingkang angka loro Petruk ingkang mimba pandhita mumpung kowe adoh saka sedulur-sedulurmu kowe ora duwe kekuatan lan kowe tak anggap peranganing wong Sukerta aku Bathara Kala ingkang bakal nadah kala mangsa kelawan kowe Begawan Sabdawala nek pancen pinesti Sabdawala dadi panganing Bathara Kala aku ikhlas ning nek ora keparenging Jawata wis to pestekno mesti eneng sing ayomi karo Begawan Sabdawala kokop getihmu dina iki ah. Waduh penembahan mati aku. Apa mbok anggem aku ijen ngene iki ora duwe kekuatan. Ora kok jeneng Sabdawala iki ngetokke daya katiting daya ya ora ketemu Sabdawala iki ngetokke jaya kawijayan ora. Ning menggoni sesantining para sepuh kang ndikake ora ana ala ingkang tumama ning becik. Mula mesti Gusti paring pangayoman karo wong sing tumindak apik karo wong sing tumindak becik. Aku ora salah, aku ora kleru arep tok tadah kala mangsa arep dadi panganmu. Ana daya ingkang gawe srana kowe nglumpruk tanpa daya Bathara Kala. Waduh mati aku. Apa mbok kira Sabdawala ora iso nyingkirke Bathara Kala? Aku isih kelingan. Jaman ana lakon ana Kiai Dalang kang aran Dalang Kandhabuwana, kowe ngoyak-oyak wong Sukerta nganti ndelik ning panggunganing wayang. Satemah Kiai Dalang Kandhabuwana nalika semana nganti iso maca rajah ing mapan ana ing awakmu. Ya kenging winastan caraka balik. Kowe kelingan apa ora? Nek kowe ora semingkir saka pertapan kembang sore, apa kelakon tak sebut caraka balik. Dimen dadi dalaran lebur tumpur kandhaning Bathara Kala. Wah, aku njaluk ngapura. Larto saking kudu sangguru kula yen namo dosa sang srita patobil ora kira babar pisan lah kok Bathara Kala girap-girap bali marang dandang mangure ing atase ning mungsuh pendhita gunung wae lah kok nganti kaya ngono apa lain Bathara Kala piyo-piyo ora sandal tak mbok tutup-tutupi nganggo sandanganmu kowe pono kawan Petruk mara manut kowe dadi panganing para baju barat panganing Bathara Kala Tari Durga. Iya, dasar para nyata. Ing atase derajat ing Gedibal 27 wong elek nyolok mripat kowe iki ming Bathara kok wani madeg Brahmana. Bathara, Bathara. Teg
tegese kowe ini ora dadi marang kodrat ing jagat, kodratmu minangka dadi batur, lah kok dadi kowe dadi brahmana. Sing tanggo pusaka wae apa, sing tanggo cagak wae apa, sing tanggo baya piandel wae apa. Pun sewu Pandhu Petari. Sing tak klirokke sampeyan. Patok-patok ngirake aku dasar apa? Nadyan sampeyan ki mapan ning jagat dadi diwaning berkasaan jin setan. Ning wis diakoni dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nek Betari Durga kuwi dadi jangkeping para dawata, dadi jangkeping para dewa. Mula nek wis dadi dewa kuwi aja nganggo paningal lahir tok, ning paningal batin wengakno. Aja tok sawang wujude Sabdawala. Ning sapa sing lenggah ning kancing gelunging Sabdawala? Patobat mukun. Sewu kalapatanipun ing abdi diagung mangsa momo kulun. Ngantos kula cumalan wonten dawuh lan anak kula pun betul kula badhe anedha dhateng pun sabdo wala mboten kinten babar pisan milih paduka ingkang wonten ing angemong jagatipun pun sabdo wala. Kula nyuwun pangapunten pukulun Durga, kula wonten maring adawuh. Para berkasaan jin setan ingkang padha mbok irit prateng ana ing kembang sore gawanan Bali. Ini saken dawuh. Aku ora pengin kowe ganggu gawe para kawula warga sing mapan ning kembang sore luwih-luwih adek ing Sabdawala. Ngestaken dawuh. Ora bali ulun pribadi kang bakal matrapi pidana kelawan kita. Nyuwun pamit pukulun, nyuwun pamit. Bolo Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto kula gambah unggih srukati ana piyayi-piyayi kok lenggah ana ing ngisor penemban kula ingkang abdi pun punta dewa penemban kula ingkang abdi pun Kresna Indrawati penemban kula pun Arjuna. Wah Sang Topo, aku Werkudara ing Jodipati. Eh, lah piranganing para Pandhawa. Inggih, mila mekaten Pramben. Estining manah sowan sakadang namung badhe ngaoto padha paduka Pramben. Madhek minangka santrik pertapan ing kembang sore. Suwita marang Begawan Sadawala, kasinggihan mekaten. Sangune wong suwita, mboten arupi Brana Picis Mas Hargya, tuwin bondo donya babar pisan mboten. Namung sesangunipun ingkang abdi pun Puntadewa namung kapitadosan kelawan kencenging tekad anggen kula badhe suwita dhateng paraduka Penemban Sabdawala. Semantun ugi mboten gesekan pangandhanipun Nyai Puntadewa Penemban. Yo aku yo ngono. Nadyan mbok dawuh munggah gunung jegur segoro yen sing dawuh bapa guru aku bakal ngestokake. Semantun ugi kula Penemban kula ugi mboten badhe selak tertentu ngestu padha paduka bapa guru kula. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngora. Terus nek wis tak tampa sinuwun Dharma Kusuma Prabu Kresna Raden Werkudara, Raden Arjuna bakal nggayuh apa? Penemban mugi parma paduka waloka, bilih paduka minangka dados lantaran tumedhak ing wahyu. Mugi parma paduka sak mangke maringaken wahyu menika dhateng para Pandhawa Penemban menika ngancas gegayuhanipun ingkang wayah pun Dharma Kusuma Penemban. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora nyono babar pisan jebul padha lantep panggraitane para Pandhawa. Nadyan ulun ing ngamomong marang jagating Petra ingkang ulun dawuhi minangka dadi pandhita ing kembang sore. Nanging Pandhawa prapta ning pertapan tumuli wis wanuh sarta weruh marang lenggahing ulun nggone momong lan jagate Petra. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalpatan diagung mangaksami. Pukulun sembah kula kunjuk.
Sewu kalepatan diagung pangaksami. Menang kakekku aku nyuwun pangapura. Kula nadyan kemayah nyuwun pangapunten. Mboya ana keluputan ingkang kita tindakake lan ora perlu kita njaluk pangapura. Lan sing gedhe pangapura kita lamun sawetara ulun nyilih kelawan ragane Petruk. Ulun boyong marang pertapan kembang sore. Saya kuwi bakal matedhake kanugrahan ingkang ngaran Wahyu Kamulyan Pandhawa. Sira nampa Wahyu Kamulyan ya mung sira ingkang bakal bisa mulyakake diri kita pribadi lan mulyakake sagung para tumitah ning Madyapada iki para Pandhawa. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kulun. Kanugrahan sesampun tinampi ingkang wayah pun dharma sakadhang. Nggih, kulun ngaturaken panuwun. Menang akeh ku aku ngaturke panuwun. Kulun kula ngaturaken panuwun. Aja kita ngluputake kelawan Petruk, yekti Petruk ulun ingkang dawuh. Inggih, kulun punta wonten timbalan ulun kundur makayangan nggih. Petruk ing atase mung ngabdi dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan Petruk aku ngaturake panuwun sami-sami. Petruk aku ngaturake panuwun ya Petruk sami-sami. Petruk nun matur nuwun padha-padha anu sami-sami. Petruk aku ngaturake panuwun nggih sami-sami dening sami-sami. Kula niku ora ngerti ngerti kok tekan pertapan kembang sore sing gawa sapa sing junjung sapa wong wancine bengi kula tilem. Lah kok bareng kula tangine ku wis nyandang cara dukun. Iya kowe terus nggih. Napa sing kula cekel niku iso dadi kasunyatan. Kula pengin dhuwit niku nek kertas iso dadi dhuwit. Lah mengko kuwi bagya wae iso. Lah niku ora nggo ngapusi bojone. Sampeyan ya tepung karo bagya bareng. Ya wis ben ora apa-apa kowe terus nggih. Lah banjur Petruk ingkang nderekake para panakawan utawa para Pandhawa mau sapa Petruk. Lah niki Bapak temu ndi? Ana ing kono. Mir. Wah. Wet. Kudus. Wah, aduh. Selip sak wong. Bagonge nek aran kok sajake kaya dem-deman. Wah, Petruke lho, Rek. Heeh. Sapa iki, Truk? Asing asli aku. Tenane, tenan. Aku ora tau gawe-gawe kok. Ayo terus kae saka sapa? Kondene. Wani ngampleng aku barang iki. Jek iki meng Petruk gaweanku kok. Ayo, ayo. Jabut jenggotmu. Ngamplek aku sing karo sapa? Ngendherekaken Rama Semar iki lho, Ra. Rama Semar, Rama Semar. Petruk sing asli iki aku ora. Ming gaweanku to. Lho, gaweanmu saka apa, Truk? Gaweanmu saka apa, Truk? Gaweanmu saka apa, Tole? Iki ra ming tak gawe saka petelku apa, Pak? Petruk iki dhewe petele ampe ora jaman-jaman. Mbok sok disah, Truk, ora ni yang ngono. Mene, rene, rene. Oh, piye kowe duwe pusaka ngene iki, Gong, ra duwe. Aku duwe arep mung pethel ne gleleng iki padhake kerja bakti. Kandane ngethuk ngopat lan ngopat pethel kuwi iso cepet aku kok. Ayo mergo kowe iki saking kuwate kok, Truk. Petruk wonten dawuh, mundur, bapakmu kon maju. Maju, Pak. Iya. Iki mundur sik. Mundur, oh iya lali. Aku nak maju, mundur kira ada dong eh. Enten jauh. Aku ngatur lagi panuwun kelawan pono kawan Petruk. Nge? Dini dino samengko. Petruk wis bisa dadi lantaran tu medhaking kanugrahan. Eh, syukur syukur. Lo yuk rame banget ini nawi. Ayaji, kasinggihan Koko Prabu.
aku kok ora buka wonten mriki. Lho kok ora buka lha gak wonten mriki. Bola diwona ing kene. Kula menika suwita kan bakalan Sabdawala. Sabdawala menika sinten? Kula mboten mangertos. Nek pasuryane utawa wujudanipun niku kaya Petruk. Leres menika Petruk. Ingkang dados lantaran tu medhaing kanugrahaning para Pandhawa. Kaka Prabu. Miwah Petruk dipun mong dening pukulan Sanghyang padha wenang. Wah, diyan. Wah, iki menungsane iki. Kowe sing nyepatani aku nganti aku rasa bali mau. Ayo saiki sepatono. Ya wis ra iso. Dukune wis bunga. Dukune ya pukulan Sanghyang Batara wenang lho mbiyen mandrak mergo pukulan Sanghyang Batara wenang. Wah, setan lho Petruk kok. Macak dadi pendhita barang nganggepe Dawi Dewa kok ya Allah ora diniat kaya ngono. Ya munyu sapa ujul tekan kene iki. Began Sabdawala wonten pundi? Ah Sabdawala aku man. Waduh. Ki Lurah Petruk. Heeh. Nyuwun pangapunten Lurah. Ora apa-apa wis bantu karo aku kok. Ana acara apa iki kok rame banget iki? Lho, Petruk kok ning kono? Nggih, Ndara. Mora dadi pendhita to. Wis pun badar pun rampung. Bapak kok neng kene? Yo, Petruk dadi pendhita dadi lantaran tu medha ing kanugrahan. Wahyu apa, Pak? Wahyu kamulyan. Kowe diyan. Wahyu kamulyan. Wah, cabu ambung. Kandhani malah sajak maido. Nggih, meng muga-muga kamulyan sing ditampa dening para Pandhawa menika dayane saged to damel mulya, damel tentrem. Tuwin damel ayem kula warganipun Mak Slamet ingkang sampun keparang nulari nadar dalu menika, Ndara. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.